pangestu panjenengan. Kabaripun sae. Sae. Alhamdulillah. Rezeki nggih sempulur nggih. Sempulur awet donga pangestu panjenengan. Amin. Derek nikah. Jenengan nek tansah eksis tanggapan yo Oh rame. tasih menika dasare sinden nom kok. Dek kok ngomongin nom maksudnya pripun? Lho nek tesih nom niku rak tesih energi. Nggih. Lho ngayahi do pirang-pirang tesih mampu. Lho, sinden kula iki nom kabeh lho, Pak. Lah nggih. Nggih, lha sing tuwek sapa? Niku partner jenengan. Jenengan pipit saka berjuang nganti iso dadi viral ngeten iki pasangane yo karo Mbak Mimin aja ngono. Lho, lah nyatane nggih pun tuwek iki, atuwek iki. Jenadyan tuwek ning nadyan kaya ngopolan kepiye niku lak rincang jenengan niku kakak jenengan. Piye carane kudu entuk pakurmatan. Lajeng kedahipun kula pripun? Dipun hormati, dipun adoni. Dipun hormati. Nggih. Malah padaki gendera ora. Lah dihormati. Aku ora dibagekke kok. Lah piye? Bintang tamu rak wong kowe tok. Aku ora dibagekke. Oh, Senajan Mary. kok dijejel pun Pamku gan Pak Sohandi aku ning yo nyatane ora dibagekke ora apa-apa. Rezeki sabu jalan. Aku tak balik kae beneran. Oh, putung. Jenengan iku kedahipun rak disarung ngoten. Bagekke Mbak Apri Mimin ngoten. Mosok digaruk aja to digaruk piye to? Sarung. Oh sarung. Nggih. Lah terus kudu dua-duanya dibagekke. Nggih. Nggih. Sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam, Mbak Limbu Mak Sangi. Sehat nggih? Sehat. Mbak Nggih. Mimin, Mbak Apri lagi sami sehat Oh, saya nggih. sehat. Oh, badan kula nggih. sehat, sami Nggih, sehat. syukur. Niki bidal jam pinten king Klaten? Oh, kula wae bidal saking Klaten jam 6. Sampun panggil Pak Sahuri. Oh, sampun. Oh, nggih. Mbak Mimin, lah Pak Sahuri kok lenggah teng pundi, Mbak Oh, Apri? nika wonten kali Bapak Bupati. Apa, Lek? Pak Bupati. Pamengku Gati matur kedahan sampun dipun dibali wonten mriki pun dilunasi. Ning menawa Pak Dalam tidak memanusiakan saya. Terus apa kok nggawa dingklek iki? Arep nang ndi, Lek? Jujur Pri. Aku pancen kene golek duit golek sedulur. Terus apa? Nek ora dianggep wong wedok, meneh wong wedok ora dianggep rasane kok apa to? Sing wedok sapa? Hamba. Wedok jadi-jadian nek hamba. Lah kowe arep nang ndi? Mulih Lho, Nek sampun Pak kula pun geni saged suwan mriki ning nyatane kula boten dianggep monggo panjenengan Jogja Mbak Mimin. Sing penting sinaosa sidane Pak Cahyo menika sampun kathah hebat sedaya. Ning jenengan nggih Sri Panggung Ayu ketikipun nyan ngaten to. nek kowe nek arep mulih ki rak ya melek oh. Napa? Sing mbok gawa ki tasku. Kalau Iki kok Lek. Kuwi jane sinden apa copet nek kacane digawa. Mbak Mimin, ampun mutung ngoten niku. Ora Ketoke apik. kula kalian jenengan boten gatek. Dibagekke sing apik top nyon kok kaya Kyai Kakung Semarang ngono kok wedok ki menika 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek rasane wis tatu non kembalikan kepercayaan diri kok sulit. Ya pun kandharaken kok wedok. Wong Jawa kudu ngerti. Cenah sing meleh. Nimas Pendoro wong ayu. J. Mimin. Lak yo padha winantu Basuki anggen musuhan. Lancar, iki nggih lancar. Sing takon pipis ki sapa? Wong wedok pramenopause padha akui lho. Sing nek kuwi lancar berarti dia sehat. Nek iki lahir wis pos lho kaya Lho, nek pikir lancar berarti dia sehat. Wong wedok yen nek wong wedok kula mriko lho. Piye putri ki kandha pengen toyan dong tekan kamar mandi cek tendalan yo tau. Nek kowe rung mudeng lu ngrasake kaya aku. Wanita pramenopause. Kowe ki wanita. Wanita Kok nek nguyung adat. Lah, kok nek lungguh nyapu dalan. Irone iki lho, Mbak, kan aku nyapu dalan irone. Banyol yo mayol enek Pak Bupati Lah, kok apik. Nyapu dalan lho menika yen sewu lho. Lah niki Mbak Mimin niku nek pipis niku kok kados kejang nggih Pak nggih. Lah piye? Lah nek pun ajeng rampung niku kok kejang-kejang. Kayak ngono ngetus. Dongake temanten no, dongake temanten. Ngono sing apik kok. Derek ndedonga kagem Mas Guntur Kalian Dan Mbak Virginia. Mbak Virginia. Iya, Lho, jeneng wong wedok sing apik Virginia. Lho terus Brigita, terus Mbak Dian, Dian. Mira. Lah jeneng sinden kok Sukimin. Sapa Sukimin? Ini berarti kamu membaca biografiku. Nah, Awal mula nama Sukimin mesti ada sebab akibat. sebabnya Bu. Kula kan jane jek traing motor besing mati. Wah, Isih putra Nalendra ndulun beteng.
Iya. Ning kersane Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu, Duk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sugih. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo. Akar rumput iki kaya ngopo sing dibutuhke masyarakat cilik kaya ngopo. Coba aja mung ABS asal bapak senang nyamura laku nganggo jeneng Sukimin. Sukimin ki gur jeneng gur anu men darani wong sudra. Dadi kowe iki terang kraton. Kraton. Aja dua-dua lho, kampluk dron lambemu kowe. Seto, aku ora kok belani Mbak Mimin. Ketika nun sewu jenengan nak tenggen perform pertunjukan lah asmanipun nak Mbak Mimin. Mbak Mimin. Gitu. Ning buka wadine jenengan ngarani Sukimin. Lho, Lah kan napa sih? niki jeneng apa to Mbak Mimin? Iki jenenge Patut Wibisono. Niku ya lanang ki ya ndek titit. Salah sucut ora. Kok malah kok piye ta kowe iki? Sembrono lho. Maksudku ngene lho, Pri, maksudku. Kenapa harus saya sampaikan seperti itu? Kenapa harus sampai seperti itu? Yo, manusia adalah makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kowe rasa ngrubah rasa suntik silikon, rasa suntik ini, rasa suntik bokong, rasa suntik kok. Bahwa ini kan nyatanya gue nganggo gombal ya menghasilkan uang. Nek kowe iki ya aja Pokoknya nganggo sepet ya menghasilkan uang lho. aja mbok sebut kuine. Kok kahananku karo Mas Imam piye? Oh, Lah nek jenenge kowe apa nyebut pleci? Jenenge. Loh, berarti kan kowe tidak merubah kodratnya. Loh, ya kamu menika Nggih, lah, seperti garis bawahi kamu tidak merubah kodratnya. Delalah le menyambut gawe nyampil lagemane Kyai Putri. Harus kamu menghargai. Kamu dalam pekerjaan meminjam pakaian Kyai Putri. Ngono. Dan iku contoh, oh, Mbak Apri ki lanang kok ajine kaya ngono ya, ki lanang. Apa Berarti lanang? kowe no. Nek kowe iki aku. Berarti bojoku kae nang omah kabeh nek tak ragati, tak openi, tak sayang ya iso ayu. Lho. Anu ilmu sing sudah petik kuwi lho. Wis arep blegedu sama lagi ndak bojone tidak disayang, tidak dicintai, ditanding-tanding. Kok wedok ora awake rusak. Lho kaya kula ki tak rayu toh nek gak menarik. Lho. Seks appeal-nya wonten. Oh, Wong wedok gebetat ya iki. Apri kae ayu nang boseni. ning sampean ngeten, sampean kudu berbangga. Jelene pon. Niki kula dipun dawuhi kali Pak Bupati. Jen, terus punya Niki di mantar kuning. WA. Jen. Pak Dalang nun sewu sing Mbak Mimin naik pareng badhe gak pangsul teng Sido. Persembah nuwun Bapak, ya ampun penyakit. Ya Allah. Asik ditanggap. Boten. Kadang Iki seret-seretan putrane. Semua itu punya hak yang sama di mata hukum dan pemerintah. Beliau merangkul minoritas. Gitu caranya nek kabeh ngemoy pemerintah ngemoy, pemuka agama ngemoy terus piye? Menghadapi timbul masalah lebih kompleks lagi, dirangkul, dikukup, gak ingin menjadi idola, jadi star. kayak koyo Star. kok prima kok setar. Bahagia selalu Mas Guntur, Mbak Mas Virginia, Guntur, bahagia Mbak dunia Virginia. akhirat. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem Nggih. saha mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe no aku arep kok ketok tuwa kae jek lho, energik eksotis. Energik eksotis mistis. Penuh misteri. Demit tapi Anu Pak kula- Tahuri matur sembah nuwun. Dongake piye Pak Tauri? Usahanipun menawi bakso. ndongaaken Pak Tahuri menika menawi Pak Tahuri boten tidak menika kok kadosipun kirang ngoten. Kirang Bener. abdol. Nggih. Bapak boten ngira-ngira hormat Bapak berarti sampun kerja paring sampeyan panjenengan ratang sak terima mungkin dipun parem anak kula Bapak. Monggo Bapak. Boten sawiran kula mung rerangken. Nggih nek sawiran mung rerangken. Monggo Pak Tahuri. Nggih. Monggo Pak Sedek sedek sedek. Ya ke bawah. Matur sembah nuwun Pak Tahuri. Nggih. Salaman boten napa-napa wong sepuh padha lanange. Kesupen, Mbak. Aku Kesupen, Om. Apa Om? Nggih. Hancur kowe. Lemut dadak ke kemarin ya Om. Mas Imam. ngalah. Wong itu leceh. Pak peringati hati lho. Pak Tauri biayane alus, Alus mendel, dan Nggih. nipo anteng. Nggih, punten dalem sewu Pak Tahuri. Pripun raosipun menika dipun Rawuhi. rawuhi para Tonggo tangga tepale. tepale pademen Sutrisno Budaya menika
menika. Nggih matur suwun. Kadang-kadang kula sedaya ingkang wonten daerah Pledok, Balipanjang, Batu dan sekitarnya, kawula atas nama keluarga nyuwun ngapunten menawi wonten rentang-rentu tempat napa jamuanipun boten peran kekalih panjenengan sedaya, kula atas nama keluarga nyuwun untuk lumunturing samudra pangarsam. Nggih, Bapak. Menika kegandengan Pak Sahuri menika sampun kersa nimbali Mbak Apri kalih Mbak Mimin. Menika pikantuk hadiah saking Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih, Napa niku? hadiahipun menika tidak bisa diuangkan, Ya tapi wis sugih kok ada nyaosi apa? bakal diingat seumur hidup. Alhamdulillah. Hadiahipun dicium Mbak Mimin. Nggih. Derek, Mimin terus nyosor ae. Ini diluruskan mencium karena keakraban karo mencium karena nafsu. Ini diluruskan. Niatnya inak malu niat elek apa-apa. Aku seduluran kok. oh bakal keingat seumur hidup wong dereng nat diambung bati tua to, Pak? Nonton medali kapri. Aku tak nyuwun prisa, Pak Sahuri ngapunten. Jenengan lak piyai turah gitu. Menawi wayangan ki napa kok bintang tamu mboten sing kakung, Lho. bintang putri. Nah. bintang- Apa bintang tamu Jakarta sih? Kok sing jenengan pilih sing gojak-gajek ngoten lho, Pak? Napa sebab? Napa mergo kula tesih perawan? Halah, Angel lho umur 50 tahun bisa menjaga kerja dan kehormatan. Perawan ujele kuwi. sebabnya napa Pak? Mbak Mimin Apri. Nggih, kula sak keluarga itu fans pun Mbak Apri dan Mbak Matur Mimin. nuwun, Pak. Allah kok ya Allah mongkok rasane ngatiku. Ya Allah, aku rumangsa dimanusiakan aku ya Allah. Menika ugi Bu Endang menika ugi ngefans. Oh, nggih. Bu Kamti. Bu Endang Sukamti. Oh, Malah kok to wale dhewe. Apri lengeles Ngawur. wasis. Termasuk Pak Dalang pun Cahyo Kuntajiwi, nggih kula nggih sami ngefans menawi garwa kula ngefans kalian Ibu Zuken. ngaten. Mbak Nur. Menawi teng kula teng Bukesi ngepen teng Mbak Apri niku cocok. Nek teng Mimin niku arah napane, Pak? Meniki lho, Kiai Kakung memandang dari kacamata Kiai Kakung. Nanti tidak nganggo kacamata sesama manusia. Oh, mimin kae ora ayu ya, ning nyenengke. Mimin kae jane ora pinter, ning iso dadi madrasah kanggo putra-putrane. Sopan santun unggah-ungguh kula mun iki dikedepankan ada ketimuran. Lho, nek Apri ayune mergo suntik putih kula mergo air wudu. Lho kon beda, kon beda. Dari niku saja kon beda. Sik. Lah, Lah nek- nek koni saiki, Mbak Mimin rene sik. Lho, Sampeyan Mbak Apri mau putih mergo apa? Suntik putih nek ra dedet kok dongos-dongos ireng meneh. Sampeyan mergane Air wudu. Alami paringan Gusti Allah. dadine sampeyan putih. Ya mboten putih ning anu nyeni ngoten. Saya tamang delok kan yang TV lho, ora putih lho, kelabu lho sampeyan. Niki perlu di lho niki sak awak niki gandeng cinta Indonesia. ya. Niki Mbak Mimin niku sak awak niku batikan Kulitnya kabeh. berbatik. Nah, Nyeni kan, lho. ya kan pengen suntik putih mentok putih mulus dengan harapan lawan jenis tertarik terpikat karena kemulusannya. Nah, aku cara membentengi diri punya caraku jangan terlalu putih lah. Kulitku tak gawe batik, men lawan jenis tidak tertarik, kehormatanku tetap terjaga. Niku sanes nyeni. Batik niku tilas koreng. Apa nyeblok nih. Sik sampean mau wudu barang berarti nek wudu berarti muslim lho jenengan. Muslim insyaallah salat. Nun sewu. Salat nggih. Nggih, salat. Nate berjamaah. Berjamaah nggih. Kula tak takon nek jamaah sampean melu kelompok pria napa wanita? Anu, kula ten perbatasan gen keliring. Jeten gen pria kok ya nek masalah akidah masalah agama nggih ben. Tak kira ning dhuwur sekat. Bapak kersakaken lagon menapa? Pak Sauri ngersaken lelagon menapa? Ingkang kerajaan kataripun inggih lah musik biasa-biasa tidak. Wow. Sidan Prabu. Ya aku lagi depresi lho. Bi. Waduh. Ngersaken lagu menapa Pak Sauri? Menjawab saya. Nyidam Nyidam sari. Sari. Wah deg-degan tak kira nyidam pentol. Nyidam sari. Tidak bisa dienje. Nggih, mangke Pun dipun aturaken. Matur sembah nuwun nggih. Telepon aku tak perlu lunasi 20 juta. Ya aku ya piye apa ayu iki payu 20 juta. 20 juta mulai gondas ora mengko. Senengane. Sembah nuwun Pak Sauri mugi pinaringan sehat, panjang yuswa. Wayah Untuk ngomong putra wayahipun. Amin. Sembah nuwun Bapak.
Bapak. lancar menjadi Nggih. ladang berkah daripun ya Pak. Nggih, tembaduan Pak Sahuri. Banun. Nggih. Para lenggah, para penonton tepuk tangan untuk Bapak Sahuri luar biasa. Ah, Pak Sahuri ya, Pak Lurah pengen diparingi kenang-kenangan. Ora apri kabeh kok dilakukan. Pak Lurah wis ajri. Nggih. Sing kersake wau napa? Idam Ini sari. jam Ini jam sari. sari. Tapi bawanipun jenengan kedua, Kiai Bale Panjang Tirta, Mbak Adlin niku priya Rainogo, anu Ampun, Pak priya ning Rainogo. sewantene sae. Rada rene lek